Kayak singkat cerita Nabi Dawud itu tesih anak yang biasa, ya anak yang soleh, anak yang biasa. Ada raja dolim jenenge raja napa? Jalut. Raja Jalut niku rival berarti Tolut. Singkat cerita Nabi di era itu, di rumah tenan era, Nabi di era itu disuruh menghentikan kezaliman atau kekafiran sing dilakoni Jalut. Kita ulang lagi ya, menghentikan kezaliman maknane kekafiran di era itu. Terus singkat cerita, panglima perang itu dipimpin Tolut. Sing dadi nabi sing entuk wahyu niku Dawud. Masyhur. Nah, terus Nabi Dawud itu sing entuk wahyu niku dipandu pangeran gawe baju napa? Perang. Jadi baju perang pertama niku idene sinten? Nabi Dawud. Nah, karena dulu itu enggak ada teknologi kados pembakaran terus dipanaskan sekian derajat itu kesuwen. Wong Nabi kok jadi tukang besi kan kesuwen. Ya pangeran sayang mbek Nabi, pokoke terus dikeramatno, dimujizatno, wesi iku koyo napa? Adonan roti. Jadi gak perlu dipanasno atau dibentuk pas panas sing mboten, kerepotan. Lah gak sido ngaji nek Nabi kok amen ngono. Terus keramat iso gawe napa? Baju besi, roti besi. Lah supaya fleksibel iso digawe gerak iku digawe napa? Khilakon, digawe napa? Khilakon, digawe koyo rantai. Jadi tetap fleksibel kena digawe napa? Gerak. Niku Wahabi iku ora pati seneng ngaji, senengane ngafirno wong, tapi ora pati seneng napa ngaji. Nah pangeran ku ya unik. Dadi pangeran niku nak mbok musyrikno ora gelem. Pangeran gawe makhluk sing sawangane iku dadi pijakan. Iku pangeran. Iku Nabi Dawud, iku de panglima perang jenenge sinten? Tolut. Tolut iku disahno dadi pemimpin, iku syarate iku kudu entuk tabut. Tabut iku peti sing isine iku bekas-bekase Nabi Musa. Ya, jadi kalau gue nyimpen nang toko semuanya kali coba paham ya. Jarine larang ya. Sampai gue ndabus kabeh gitu. Pengono tenang ya. Sehingga ketika masyarakat itu takok, lalu otoritas Tolut menjadi panglima perang itu apa? Itu disebut inna ayata mulkihi ayyatiyakumut tabut sing fihi sakinatum birabbikum wa baqiyatum mimma taraka alu Musa wa alu Haruna tahmiluhul malaika. Iki rungono tenan. Ben kira pati dadi Wahabi, paham nggih. Wahabi ku ya nabi ya, tapi ya kadang ngerondok blotok. Jadi kalau baqiyatul anbiya diabadikan itu bukan syirik, terus kita percaya makhluk itu enggak. Sehingga dalam hal ini Wahabi itu sendiri di seluruh dunia sendiri. Turki nyimpen rambutnya Nabi, nyimpen untune Kanjeng Nabi. Jubahe Nabi sing dikekno sinten Uwais napa? Al-Qarni. Seluruh dunia itu menyimpan baqiyah. Baqiyah itu sisa-sisa Nabi. Kecuali Wahabi. Wahabi itu gak nyimpen itu, bahkan menganggap itu satu kesalahan besar. Tapi hanya di Mekah saja. Itu saja tidak semua orang Mekah. Ada beberapa orang Mekah yang alim-alim menentang itu, menentang nak nyimpen itu haram, berarti dianggap halal. Ya utamanipun Said Muhammad itu fatwa boleh. Dalilnya adalah ketika Tolut disahkan sebagai panglima perang, itu diantara tandanya adalah inna ayata mulkihi ayyatiyakumut tabut. Jadi Tolut untuk tabut itu peti, sing peti itu isine sandalnya Nabi Musa, pokoknya baqiyah, sisa-sisa sesuatu yang pernah dipakai sinten Nabi Musa. Intinya menyimpan khazanah dari para nabi itu ora syirik. Ya, tapi kene iki kadung salah paham, kadung tukaran. Kene dituduh syirik mergo njaluk rambute Kanjeng Nabi, kene nganggep ora syirik, ya ora tau njaluk rambut. Iku kaya wong Wahabi ana wong donga ning wali, jare iku syirik donga njaluk wali. Kula muga mati didongakno rugen ora seneng. Wong ziarah ning kiai ku ngenyek. Kok iso darani njaluk kiai wong dongane ngene. Allahumma ighfir li sayyidi ya Allah. Jadi guru kula ini jenengan sepuro ya Allah. Nak salah-salah sepuro. Lha mayite dah deloke kok adoh, dianggap jaluk kuburan, ngono Mas, paham? Jadi umpama Wahabi kok krungu dongane sing ning kuburan, aku yakin gak nyirikno. Mereka nuduh sirik mergo apa? Kita dituduh jaluk kuburan. Sementara wong dongane kuburan ndongakno mayit. Kadang mayit gurune wae jek kesolehane iku ditaklek. Allahumma ya Allah in kana muhsinan fazid fi ihsani, nak guru kula apik ya apike tambahi. Nak guru kula wong elek, eleke jenengan sepuro. Mulane Nabi ora oleh disolati jenazah. Masa Nabi mbok taklek, kalau dia orang baik maka oh kafir. Nabi sih mbok taklek. Apabila ora berarti. Mulane cara Abdul Qadir kapundhut ning berdoa, aku mau nyolati. Ya mau dongakno, mau sholat tok terus mirip. Mergo nak dongakno berarti kalau ini orang baik maka begini. Mergo nyebut wali barane kalau buahmu. Nah, ini makanya ini kesalahan besar. Bagaimana mungkin orang ziarah kubur darani musyrik perkara ini jaluk ning kuburan? Wong deloke kok adoh, dadi amin amin terus gagep jaluk ning kuburan. Padahal dongane iku dongakno mayit kan. Jadi wis ora sambung blas. Cara sasaran tembak wis blas-blas gak sah. Singkat cerita, Abdul Aziz itu pertama raja Arab Saudi, Abdul Aziz bin Abdurrahman bin Saud ini sampai kepengen menghilangkan athar nubuwah, termasuk makam Ibrahim macam-macam. Terus di demo ulama sak dunia, termasuk Turki, Afghanistan, Khurasan, sak dunia. Orang kok sak Indonesia, sak dunia. Termasuk Indonesia. Indonesia itu pertama ono NU itu gara-gara nah sing riyen kan sing damel Samrotur Raudhah niku namine Mbah Muhaimin. Mbah Muhaimin wadi Mbah Baidhowi Lasem. Beliau itu mantune Mbah Hasyim Asy'ari, ini sing damel naskah. Di antara ya tentu di antara sing damel naskah napa Samrotur Raudhah. Sebab Muhaimin ini adik Badawi, Badawi itu Lasem. Ini terus rembukan singkat cerita, naskah itu dibikin Mbah Asnawi Kudus, orang-orang alim, Raden Asnawi, menentang kalau asar nubuah itu dihilangkan. Pemerintahan Saudi tidak berkenan kalau tidak atas nama lembaga, nggak boleh personal. Akhirnya NU minta Belanda, pas itu kan pemerintahan Hindia apa? Belanda kon ngetok nak NU sebagai jamiyah. Jadi jamiyah Nahdlatul Ulama. Karena sak grup itu ulama kabeh. Jadi sak grup pasti ulama kabeh. Jadi orang sing ngobong getir, ora ono nyanyi ahlal waton macam-macam, pokoknya kabeh ulama. Wong jenenge Nahdlatul gerakane para ulama. Cek itu dibikin. Wes. Karena atas nama lembaga dituruti, sing dituruti yaiku ora ngrubah Qubbatul Khadra. Nggih napa? Qubbatul Khadra. Makome Nabi ku istilahnya paling keren napa? Qubbatul Khadra. Napa? Kubah napa? Ijo apa biru Khadra? Ijo ya. Kula niku rada buta warna ijo. Kaya rogen niku kuning ta ireng. Amripatku darani ireng sebener. Kula niku rapati napa? Rada buta warna kok napa. Mulane di sana watil kal qubbatul khadra wa fiha nabiyyun nuruhu yajlul hoyahi. Jadi watil kal qubbatna diturut. Terus ada permintaan kedua, Masjid Haram milik empat mazhab. Jadi di sini Masjid Haram itu ada halaqah Malikiyah, Hanafiyah, Malikiyah, Syafi'iyah, Hambaliyah. Nah, ini enggak dituruti. Semua guru-guru yang non Wahabi enggak. Jadi wong wis ora pati ro sejarah nak darani ku Arab Saudi. Mestine ku keliru. Kowe muni Arab Saudi padha karo muni Indonesia Soekarno, Indonesia Soeharto. Saud itu jenenge wong. Jenenge wong putune dadi raja terus Arab Saudi. Jadi padha karo muni Indonesia Soeharto, Indonesia Soekarno. Nah, tapi wong saiki wis ora ro wis malah-malah Arab. Tapi kalau mboten nate ketrucut ning Arab Saudi, ning ndi Arab? Arab Saudi, Arab. Tapi sudah di bahasa internasional gitu. Akhirnya kita terpaksa nih Arab Saudi. Saudi jenenge wong. Iku Abdul Aziz bin Abdurrahman bin Saud. Mungkin raro. Nah, mau kita itu ora roh. Nah, kula mulang sampeyan niku rahmat musibah ya ora roh. Ben kita tak terang. Artinya nak kue ada sok sok ngilangi sirik terus anti sejarah itu tidak bisa. Baqiyatu Musa, sisa-sisa yang ditinggal Nabi Musa itu disimpan Tolut. Bahkan otoritas Tolut jadi panglima perang nak disahno ini nyekel tabut, yaitu inna ayata mulkihi ayyatiyakumut tabutu fihi sakinatum min rabbikum wa baqiyatum mimma taraka alu Musa wa alu Haruna tahmiluhul malaika. Jadi dokumentasi ku ora sirik. Jadi misalnya aku mati terus Rukin nyolong petuku, yo ora sirik, yo nyolong ngono wae, paham? Jadi ora sirik yo nyolong ngono wae, paham? Paham ya? Lah, terus dia misalnya mulang tafsir Jalalain, aku selalu untuk wasiat Gus Bak, ketunan. Nah, dia terbukti mocone persis ya tenan untuk wasiat. Nak bloyor ya bodoh ini kan karena gampang. Jadi orang ono nabi kecuali makhluk. Saya ini ya makhluk sing ditinggal kecuali dikenang oleh nabi berikutnya. Nabi Musa udah tongkat. Ora mbok arani sirik. Wong dene percaya mbek makhluk, tukarane mbek Firaun andalane yo sirik iku. Nggawa tongkat, nggawa akeh. Berarti Nabi Musa sirik. Makanya dalam bab ini Wahabi itu sembrono. Dalam hal ini mungkin dalam hal lain mungkin mereka baik ya banyak lah, namanya orang kebaikannya juga banyak. Tapi saya pastikan di bab-bab seperti ini kita tidak bisa sependapat dengan Wahabi karena Quran yang nerangno Nabi Musa nyekel. Nah, pertama yang Nabi Tolut nyekel apa? Tabu. Dan itu mansus eksplisit di Quran. Nah, ini masalah. Terus ziarah kubur kayak ngoten, kita dituduh sirik, kan mergo jare njaluk kuburan. Mana ada orang yang ziarah njaluk kuburan? Jajal saiki ndongakno wong tuamu piye? Ning sing wis mati. Sing mbok apali piye? Oh maj'al qabrahu radatan min riyadil jinan wala taj'al qabrahu kufratan min khufarin. Ya Allah, jadikan kuburan bapak saya ini pertamanan surga. Jangan jadikan apa? Kufratan kubangan neraka. Kita ini memintakan mayat apa minta kepada mayat? Memintakan mayat supaya disepuro pangeran. Terus deloke kok adoh. Paham ya? Disoting kok adoh. Amin. Amin. Terus ana sing ambek nyekel pathok, kasil sirik. Paham ya? Terus bar ngono mangan-mangan, tambah sirik. Mulane masyhur Sayyid Muhammad riyen nak duka ngendikane masyhur nang murid-murid. Ojo ngukumi sirik sik dirungokno dongane iku piye? Jadi maksudnya kon nguping dongane iku. Jadi ini penting ya, makanya ojo grudak-grudu. Pemurnian Islam dari sirik. Yo, maksudnya ngaji. Kowe nek ora percaya pendapat, yo ngaji Quran urut. Nanti di Quran itu ada beberapa cerita yang khazanah itu diabadikan. Itu mau wa baqiyatum mimma taraka alu Musa wa alu Haruna tahmiluhul. Terus ketiga menyangkut makom Ibrahim. Pokoknya tenang. Soalnya hati ini mudah. Mau Pak Romanto sajane apa tak jak nyanyi makhluk yang ini suaranya elek ya elek, mulane ora usah. Mustafa ya elek, Rukin ya elek. Elek terus mbok ngadeg tetep pendik malah repot. Terus wingi kula mun makhluk yang bolak-balik. Kula mulut ini dibaan ping 4, kalian yai ping kalih ping sarang, setengah laruan ping kalih. Pun seniku mak. Kula ketiga, rungono tenang awas ben arep. Saya dalam banyak hal mungkin sependapat dengan Wahabi, yang benar juga banyak. Tapi dalam hal-hal seperti ini kita tidak bisa sependapat. Ketiga makom Ibrahim. Sama tak cerita. Nabi Muhammad itu lahir dia jawab sitok-sitok. Mekah kan? Yakin. Terus Nabi uripe kabeh ning liyane Nabi Muhammad. Teng Palestina. Nabi Ibrahim lahir ning Palestina. Utawa Israel lah cara bahasa internasional. Israel kok lahir ning Israel, tapi ora Israel negara, Israel Bani Israel. Nabi Muhammad itu lahir di Mekah. Muhammad bin Abdillah bin Abdil Muttalib bin Hashim saterusé. Terus wong-wong semua nabi itu ning Palestina. Nabi Yahya ning Palestina, Nabi Isa. Ning Palestina. Nabi Ibrahim Palestina, Nabi Dawud Palestina, Yusuf ning Palestina, Yakub ning Palestina, Ishak wis piro? Ora tau apal kaya aku. Wah, ben pas. Sehingga jadi konsensus internasional cara wong Yahudi, Nabi ku kudu wong Palestina, min Bani Israel, turunane sinten? Israel itu sinten? Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Sinten Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Nama lainnya Yakub napa? Israel. Mulane ya Bani Israel itu turunan gen. Turunan gene Nabi sinten? Yakub. Jadi orang harus orang Israel. Singkat cerita, lama-lama ada orang bernama Muhammad memproklamirkan diri kalau beliau itu nabi. Ngenyek wong Yahudi. Yahudi itu sudah banyak yang hidup di Medina, di Yasrib. Saya ulang lagi, orang Yahudi pas itu sudah banyak hidup di Yasrib dan mereka dengar kalau akan ada nabi di akhir zaman. Pikiran mereka ya lahirnya di Palestina. Rumono, awas kena. Ternyata ada nabi akhir zaman yang didengung-dengungkan mereka, diagung-agungkan mereka. Mereka ini orang Yahudi Nasrani. Malah lahirnya di Mekah. Kan aneh. Ya mau misalnya orang ketua wali kok lahir di Beduan kan ya aneh, iki piye. Kalau orang wong alim mau Beduan mau kan kaget, kok iso. Sebenarnya transferan, kan terus konangan misalnya, gitu. Orangnya misalnya. Nah, kemudian akhirnya wong Yasrib, pemuda-pemuda Yasrib, sing kemudian nanti disebut wong Ansor. Mau Mekah digoleki, sapa to jenenge Muhammad? Kok wong Yahudi gojol digoleki. Jebule pas Nabi dakwah ning musim haji. Pengono tenan, iki maulid tenan. Dan kalau niatimu, tapi rasanya aja udah suaranya elek dari malam kok. Nah, suara Nabi gak apa. Tapi syaratnya apik tenan. Mergo salah paham elek malah. Singkat cerita diparani Mbak Bunda Yasrib, jumlahnya 40. Ketemu sing jenenge Muhammad. Wonge ganteng, dakwahe hak, kalimate yo hak, semuanya hak, iman. Iman kabeh. Ketemu mbek Nabi ning Aqabah ula. Aqabah iku lereng gunung Mina. Nabi pas itu di Mekah sudah jadi nabi sekitar 9 tahun. Pinten sekitar pinten? 9 tahun, dan itu sama sekali gak ada yang iman kecuali satu dua orang. Nabi tersiksa sekali cuma. Kemana-mana diusir. Akhirnya orang-orang Yasrib ini, innaka la Rasulullah haqqan, kamu adalah Rasulullah haqqan. Kita sudah dengar tetangga-tetangga kita yang Yahudi Nasrani muji-muji jenengan Nabi, Nabiun muntadhir, Nabi yang ditunggu-tunggu. Akhirnya jare Kanjeng Nabi, mayyu'mini falahul jannah. Siapa yang bisa apa cara saya ini fasilitasi aku, falahul jannah. Wah, wong Ansor seneng. Kita ya Rasulullah siap menampung jenengan hatta uballigha kalam Rabbi, sehingga saya bisa menyampaikan kalam-kalam ya Allah. Sebagian riwayat risalah Rabbi. Oke, jenengan urip nang Madinah. Terus jare Nabi, aku iki dimusuhi wong sak Mekah. Lah nek kowe diserang Mekah piye? Namna'uka bima namna'u bihi anfusana wa abna'ana wa nisa'ana. Kita akan mati-matian bela jenengan sebagaimana kita bela anak kita, istri kita, dan semuanya. Nabi setuju. Setuju, terus orang-orang Ansor itu wongnya cerdas, tapi jangan tahun ini ya Rasulullah. Jenengan utus satu orang yang akan mendakwakan Islam di sana, mengajarkan Quran. Oke, kata Nabi, nggih, terus disuruhlah namanya Mus'ab bin Umair. Mus'ab bin Umair ini kemudian datang ke Medina. Semua orang diajari Quran. Makanya nggak ada satu rumah pun di Medina kecuali sudah ada seorang mukmin. Sehingga fasal Islam fil Madinah. Yasrib dulu namanya masih Yasrib. Angger wong sak omah mesti ono sing Islam. Sampai Islam itu mayoritas, hanya dalam waktu setahun diulang Mus'ab bin Umair sama 70 pemuda Yasrib. Islam mayoritas di Medina. Sehingga dengan demikian pas Rasulullah hijrah di Medina, iku wong Medina nyambut ning dhuwur-dhuwur gunung, ning gone papan-papan rumah, ning gone atap-atap rumah, thala al-badru alaina min saniyati. Mestine kayak mikir, wong Nabi ku urung tau dakwah ning Medina kok datang pertama langsung disambut thala al-badru alaina. Ayo aneh. Wong rong roh rasane dakwah, rong roh rasane bina kok langsung disambut, karena ini sudah hasil binaane sahabat Ansor sing periode pertama disebut Aqabah napa ula. Ngono. Wes. Buareng Nabi teng Madinah, guwanteng. Terus gak mungkin من نظر في وجهه علم أنه ليس بوجه كذاب. Orang melihat wajahnya Nabi pasti yakin dia itu tidak pembohong. Wong Medina iman kabeh. Akhirnya orang Yahudi Nasrani ngelak. Enggak ini Muhammad yang ada di Taurat dan Injil, enggak ini pokoknya. Karena Nabi itu ciri khasnya adalah turunan Ibrahim. Wah, wong Ansor ya rada ngeber, waduh. Nabi kok wong Mekah. Mestinya Nabi kok wong Palestina. Itu terus Allah nurun ayat فيه آيات بينات مقام إبراهيم. Muhammad itu senajan to wong Mekah, tapi jelas-jelas turunan Ibrahim. Bukti nak Ibrahim tau ning Mekah yaiku kakinya terinjakkan ning gone makom Ibrahim. Artinya apa, makom Ibrahim bukti otentik nak Ibrahim tau urip ning Mekah dan itu menjadi bukti otentik. Nak Muhammad iku ya turunane Nabi. Yaiku Ibrahim tau urip teng pundi? فيه آيات بينات مقام napa? Ibrahim. Makom Ibrahim batu sing diinjek Ibrahim ketika bangun Ka'bah sing bekas kaki ini sinten? Nabi. Lah saiki bayang. Mergo Muhammad iku disangsekno nasabe iku wong ndi kok ujug dadi nabi. Paham ya? Asal usulnya piye kok dadi nabi? Terus Allah jawab فيه آيات بينات مقام napa? Ya saiki misalnya makom Ibrahim diilangi. Terus nanti wong lali nak Nabi Ibrahim tau moro Mekah. Terus wong runut nasabe Nabi Muhammad iku piye? Lha iku hebatnya kitab Barzanji. Kitab Barzanji itu pertama muji Nabi, itu kedua bahas nasab. Pertama mukaddimah, hamdalah, basmalah tentu. Yang kedua apa وبعد فأقول هو محمد بن عبد الله بن عبد المطلب واسمه شيبة الحمد حمدت خصاله السنية. Karena yang jadi soal Nabi adalah nasabnya. Ya kayak aku lah misalnya. Lu bujukan kok wong alim kuwi asal usule piye? Kan mesti wong ngacak. Digoleki. Ruhin wong kriting tau ngaji ning kene mbae ning kene. Kok iso? Nah, ketika dilacak ternyata Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muthalib bin Hasyim sak terusé sampai bin Adnan. Nah, pas Adnan ini jenenge وعدنان بلا ريب عند ذوي العلوم النسبية إلى الذبيح إسماعيل نسبته. Sehingga terus klop sampai sebagian Yahudi akhirnya iman mergo ngerti Muhammad sesuai definisi Nabi yaitu turunan Israel, yaitu lewat jalur Ismail bin Ibrahim. Dan bukti Ibrahim pernah di Mekah adalah pernah menginjakkan kakinya ketika bangun Ka'bah. Mulane واتخذوا من مقام إبراهيم. Lah saiki misalnya terus zaman itu makom Ibrahim dibuat. Terus ora ana bukti otentik nak Ibrahim tau urip ning Mekah. Ora gak ana bukti nak Muhammad turunane Nah, itu yang kita menolak إلى يوم. Makanya terus ana komite Hijaz itu menolak. Jadi dulu berdirinya NU, berdiri jadi NU itu lucu, berdiri di Indonesia, tapi untuk merespon politik yang ada di Arab. Arab, ada negosiasi kayak neng di Arab. Soalnya ibu-ibu pinter lah. Tapi ya sebenarnya Arab Saudi, harus jadi bahasa, no? Ya tapi Arab darurat, Arab tidak apa? Ya oke bener. Jadi wong iku aja geman namanya nyirikno wong liya. Mergo nyimpen, sing penting nyimpen tok lho ya ora mbok imani. Nek mbok imani ya sirik tenan. Misale ki nganggo akik selamat. Barang-barang gak nganggo akik serempet, gara-gara nganggo akik serempet. Yo kacau ora iku yo kacau. Mbok kula nu akik paling larang lho mau, tapi mboten ate kula nggo darani jaduk malah repot. Bapak nu gak ada akik, sing zaman bapak sugeng wis dijoli mobil. Sakniki untuk wasiat iku. Santri-santri bapak protes lho, mergo jaran kula. Juarang. Ya perkara ini mau sekarang ini jaduk. Tak dol langsung nuku secara rencana no. Nganti sakniki jek ono sing wani 50 juta, tapi tak kok sini-sini waris nak wong. Tinggal bapaknya kok terus adol-adol. Tapi ra tak dol kuwatir sirik, no? Apike dia ono, Mas? Dol nyate klathak no. Nyate pirang tahun. Zaman bapak wis 50 juta saiki. Yo apik tenan kok. Tapi ora krana ana jimate mboten, jenis batunya jenis batu saya. Gue colong gue, wah, gue ini. Paham ya? Makanya mbok yo mikir kok, angger iktimad mbek barang mbok arani sirik ya. Berarti Nabi Musa rak sirik wong nyekel tongkat ngalor ngidul tukaran yo nganggo nyeblak segoro yo nganggo tongkat. Sirik iku, nganggo tongkat sakti. Sebuah anggap Harry Potter. Enggak usah sapu apa? Terbang. Sembrono yo ora ngono. Mbok wong biasa wae, misale nang nggawa tongkat ya nak wong tuwa e dienggo tekan. Nah, oke ya dienggo demo kan didelok wae. Wis biasa wae ora usah berlebihan darane apa. Nabi Musa nggo tongkat itu ditakoki pangeran jawabane yo lucu. Wa ma tilka biyaminika ya Musa. Sing mbok gawa ngalor ngidul ku apa? Qala ya asa ya atawakkau alaiha wa husyu bi ala ghanami wa liya fiha ma'aribu. Ora niki tongkat Gusti. Tak ngene iku lho ngobraki wedhus. Lah kok sirik ya ndekne darani tongkat ya sederhane tak nggih ngobraki wedhus. Kalian niku lho Gusti nak mek rambanan ku tak nggo dadi rambanan nak ning dhuwur. Nabi Musa ora menangi ana gethek ngene. Dadi yo nganggo tongkat iku terus ditebas-tebasno kok godhonge do cep. Ya ceblok iku dipangan. Jadi ini sederhana, atawakkau alaiha wa ahusyu biha ala ghanami wa liya fiha ma'aribu. Sawa dawa qala alqiha ya Musa fa alqaha fa idza hiya hayyatun. Saiki ceblokno dadi ula. Ketika tongkat dadi ula, keyakinan Nabi Musa karena kekuatan tongkat apa kersane Allah? Cuma nganggo sarana tongkat. Nah misalnya saya kira usah tongkat sing dadi ula sikile, Nabi Musa kehilangan sikil, paham? Kok yo mikir, paham? Lah iya misalnya ora usah tongkat. Paham? Sikil apa itu dadi ula, malah kehilangan sikil. Jadi wis bener ana tongkat itu. Jadi iso nggo objek ya pengganti. Jadi pun mikir. Ojo geman kowe mramni sirik ojo geman. Sakit. Wong Islam ku wis bisa la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Mosok kowe ora percaya mbek wong Islam. Wong Islam kabeh nak wiridan la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Allah iku zat sing sitok sing gak ana sekutu sama. Ya yo kabeh ra wis muni ngono. Kok isih mbok curigai sih? Si iku bangku. Saiki wong ora iso ngaji. Angger wong nyimpen apa jare sirik. Lah Nabi apa tolong tuh ora nyimpen. Kulo sakniki duwe, kulo nu jadi tongkat tinggalane bapak. Bahkan kulo di penjale tinggalane bapak-bapak jenenge Mbah Sam. Biyen zaman era perang PKI terkenal Mbah Imam Sarang di apa? Penjalin. Jadi nak disabetno PKI no. Mati nak ora PKI. Ora mati. Masyhur penjalin. Kulo cek duwe. Mulane wonten cerita lucu, dadi wonten tiyang niku kusir dokar, kusir dokar. Mbok gak jarak, mbok piye mbok jajal gowo penjalin itu suwabetno jarane mati. Bareng cerita kula jarane PKI. Saya sabetno nek wedhusku terus gak mati. Mergo wedhusku iku gak PKI aku. Dadi mbok wae mati jarane iku tapi dilarang sabet suwati kok. Wah, aku jek asli, kok tak sabetno jaranku iku. Ora perkara asli berarti jaran iku. Nah, nyimpen seperti itu tidak dosa, juga tidak syirik. Ini hanya untuk mengenang, mengenang di era perju. Coba sekarang orang nyimpen misalnya apa kursi yang dipakai perjanjian apa meja bundar, tinggal jadi kan ya banyak yang masih megang kursinya. Sing bekase emosine Ponorogo sampai ngecap tangan, banyak yang nyimpen serbannya. Lah nak ngono wong sing jaga museum sirik kabeh. Lah lha opo saiki Arab Saudi duwe museum Ka'bah. Ning kono ana kiswah Ka'bah tahun piro mboten. Ape sirik pisan. Yo repot. Lah mulane ngaji ya kita proporsional. Piye-piye tolong nanti nyimpen apa? Inna ayatamul bihi ayyatiyakum takut nama fihi sakinatum mirrabbikum wa baqiyatum mimma taraka alu Musa wa alu Haruna tahmiluhul malaika. Jadi pun kula niku mboten gedeng Wahabi mboten. Banyak hal yang mereka baik ya kita fair. Tapi dalam fatwa-fatwa mensirik seperti itu kita tidak. Dan saya yakin ulamanya juga tidak seperti itu. Saya yakin karena ulama rata-rata insaf tetap. Ya, ulama di mana-mana ya gampang insaf, gampang apa? Fair, kenapa? Gampang kenapa? Fair. Ya sama lah seperti kita. Untuk menunjukkan senang NKRI ya kita semuanya mencintai NKRI dengan segala caranya masing-masing. Tapi pasti semua kita mencintai negara Republik Indonesia. Saat kita mengkritik pejabat, kadang pejabat itu, rasa pejabat berarti rasa senang Indonesia, ya udah begitu. Pejabat itu beda mbak negara. Sama orang gething kiai terus gething Islam ya buat tentepaan kiai tanggamu itu medit, mesti ke gething. Terus gething kiai berarti gething Islam, gething jenengan, bukan gething Islam. Mergo tepaan jenengan medit, tadi kula gething. Paham ya? Gething pejabat ra mesti gething negara. Negara, gething kiai ra mesti gething Islam. Mbok wong beda. Nah, kayak misalnya bojomu mangkel, bojo ora ono gunane. Berarti kowe wani wong lanang dawuh Kanjeng Nabi لعنتها الملائكة. Mesti wong lanang sing ora koyo kowe sih. Mbok wong proporsional apa? Proporsional. Ya eling-eling, jadi kula suwun sangat gitu. Terus sehingga makam Ibrahim ini penting sekali karena itu bukti otentik nak Ibrahim, Nabi Ibrahim nanti urip teng Mekah. Ini penting sekali karena definisi Nabi itu harus turunan Nabi. Ya. Kalau turunan Nabi ini aneh, wong Muhammad wong Mekah, Nabi Ibrahim wong Palestina. Ternyata setelah dilacak, Nabi Ibrahim nanti urip teng pundi? Mekah. Jadi ketika Nabi Ibrahim dia anak Mbak Hajar pindah ke pundi? Mekah. Masyhur terus akhirnya kurang banyu, Ismail kejet-kejet terus akhirnya jadi banyu apa? Zamzam. Hajar golek banyu sampai Sofa Marwah dikenang jadi sa'i. Jadi ini sekian bukti itu membuktikan nak Ibrahim tau ning Mekah. Ono sa'i yang mergo Hajar golek banyu, ono Zamzam mergo bayi Ismail kejet-kejet akhirnya ditulung Jibril terus jadi banyu napa? Zamzam. Ono Hijir Ismail. Pinggire Ka'bah jenenge Hijir Ismail. Ya Nabi Ismail itu jenenge cah cilik. Nek isuk iku sengane ngon wedhus iku dicancang pinggire Ka'bah. Cara kowe saiki penistaan agama. Saiki ora iso ngaji. Dadi Ibrahim ya Ismail nak nyancang wedhus itu pinggire Ka'bah. Mulane darane Hijir Ismail. Hijir itu batas kamar Ismail Nabi. Ya santai wae den. Dhisik ora ono kok penistaan-penistaan. Iki sithik-sithik gue ke penistaan. Zaman akhir, ono sing nulis لا إله إلا الله terus, ono sing ngamen tahlilan. Sing tahlilan terus ora tau nulis, sing nulis terus gak tahu. Jadi sing kritik tahlil juga harus penistaan agama karena mengkritik kalimat tauhid. Tapi aku ora jero-jero perkara. Cerita ilmiah, ora sebut jero-jero. Kowe seneng tukaran berarti bakat. Paham ya? Iki mau ngomong ilmiah kok tenang. Jadi wong sing proporsional. Jadi Hijir Ismail bisa iku nyancang ya biasa. Nah, mulane terus dibatasi. Dibatasi mergo Hijir Ismail termasuk Ka'bah. Kuwatir nak wong tawaf mlebu Hijir Ismail. Iku tawaf rasa, berarti dia gak ngubengi Ka'bah tapi mlebu Ka'bah. Mulane kon muter jabane napa Hijir Ismail. Mulane ambek Arab Saudi pinter, sajane ana pintu loro tapi ambek askare sing sangka kanan ditutup. Kuwatire nek ora ditutup mlebu. Lah nek mlebu tawaf rasa mergo berarti tawaf ning jero Ka'bah. Padahal tawaf itu ngubengi Ka'bah. Berarti semua badan kita harus semuanya keluar dari Ka'bah. Paham ya? Jadi pengen haji. Mulane berjanji wonge alim alama sekarang. Terus alhamdulillah kitab-kitab maulid itu dikarang wong alim. Wonten sing dikarang Syekh Ad-Dibai, wonten sing dikarang Al-Barzanji, wonten sing dikarang Habib sinten Ali bin Muhammad napa Al-Habsyi dari Simtud Duror. Niku namung sejarah Nabi. Lalu mangsamu piye? Sebab bid'ah-bid'ah kowe ora artine ta ora. Wong iku cara diwaca, mari sing maca ngelik-ngelik padha ora paham, sing ngritik ya ora paham, sing maca ya ora paham, sing marai. Cara mbok waca ya buku sejarah niku. وبعد فأقول هو iku Muhammad bin Abdillah. Muhammad wa anake Abdullah, putrane Abdullah, putrane Abdul Muthalib. Abdul Muthalib di jeneng lain namanya Syaibah. Mulane ning gone Mekah iku ana Babu Syaibah, iku pintu sing biasa dienggo mlebu Abdul Muthalib. Mulane diarani Babu Bani Syaibah. Mergo nama lainnya Abdul Muthalib واسمه شيبة الحمد حمدت خصاله. Ibnu Hashim. واسمه Abu Murad. Terus ini mau sejarah. Terakhir yang paling pokok adalah وعدنان بلا ريب عند ذوي العلوم. Nasabiyah ila dzabih Ismail nisbatuhu. Karena ketika Adnan wis jelas-jelas putune Nabi Ibrahim lewat jalur Ismail, berarti kerasulan Muhammad gak perlu diragukan. Mergo kesangsian wong Yahudi iku mergo nasabe. Saiki nasabe wis kecekel, bukti tenan putune Nabi sinten Ibrahim. Lah bukti Ibrahim pernah di Mekah adalah fi ayatum bayyinatum maqamu napa Ibrahim. Paham ya? Ya saya terus misalnya makam Ibrahim dibongkar, mau krono khawatir sih, terus apa-apa. Ini terus wonten ulama sak dunya niku protes. Dituruti, alhamdulillah dituruti. Akhirnya makam Ibrahim nggih tesih, Qubbatul Khadra ini napa? Tesih. Sing ora tesih namung pengajaran Madzhabul. Dan itu terus kalah, termasuk buyut kula akhirnya mulai Indonesia. Wonten sing mati teng mriku. Ya mati wae rasa partai macam-macam. Mau takon, kenapa Gus? Kok intelijen wae. Mati wae. Senengane kok ribet napa? Senengane kok. Jadi iki bakat konflik. Jadi ono. Perang apik karo iso kafir harbi iki bakat konflik. Nggo kegiatan. Ora oleh kan wasulhu napa? Khair. Wa aslihu dzata bainikum. Islam nek iso saling. Wong kula sing kecelok wong alim ora seneng tukaran ya ora pati ngalim seneng. Hobi temen. Jadi mending kula niku mau cerita secara ilmu. Nabi Musa yang nyekel tongkat, Tolut yang nyekel apa? Kula sakniki sebenarnya kula niku tengah-tengah, kula niku yo diakeh. Bapak niku yo ora awake dhewe, bapak nggih gurune. Kula saiki ra wani nganggo. Kula kondo-kondo teng anak kula. Sampeyan nek iki bapak kowe cung yo jarang. Wong zaman-zaman darane sirik ya Pak. Tapi nek ana kayu didol tak dol. Oh, bangku nyate tangkleng wis nganti suwi yo. Misale payu 50 juta. Dina nyate nek piro? Misale mbek konco lah. Piro? 50. 50. Berarti 1 juta wis cukup 20 dina. 20 dina, 10 juta. Wah, wakil lah wis nganti mati, nganti mati. Bon jelas ya. Lah rompi perang nggih ngoten, Nabi senajan to para pangeran, iku perang ora wedi dibacok. Ikhtiare ya kan nganggo baju rompi. Ben nek dibacok kena wesine. Gak sirip pisan. Ora percaya mbek apa, percayane mbek baju rompi sirip meneh. Ora protes. Wis Nabi para pangeran rompinan barang ora maca jal-jalot kae Hizib Nasr. Mulane ngaji. Nabi Dawud wis nabi diwahyoni pangeran. Iku nggo nolak pedang ya kon nganggo baju besi. Ora terus lawaran. Kok klambine kowe kok. Ya mati tenan. Aduh sangel kan nerangno kuwi ku angel. Sok tauhid, sok bijak, sok apa. Sing jelas sok ra roh iku akhire. Ya mulai kesekom-rokom. Nabi Sulaiman ya iso terbang ngalor ngidul, tapi cara zahir tetep difasilitasi makhluk jenenge re. Angin sing tukang terbangno Nabi sinten? Sulaiman. Nabi Muhammad kekasih pangeran terbang ning langit yo nganggo fasilitas duro. Ora kok owah Allah ya Allah iku wis duwe adat nak makhluk iku difasilitasi makhluk. Kene widadari misalnya kene swarga enak mergo ya ngeloni widadari. Makhluk ta ora? Makhluk. Nek kula nu dulang tauhid mbah Mbah. Piye-piye manusa iku piye-piye kadung makhluk. Nak kadung makhluk fasilitasi ya rupa makhluk. Nggih mboten. Kowe wis kadung makhluk, kowe ngene iki kadung makhluk ning swarga lah kowe ya makhluk. Mane nek mate yo ngeloni widadari. Jarine piro 70. Terus kapan soalnya pangeran kula gak direncana. Nek dikai yo gelem bali gak direncana. Yo ndak masuk rencana. Mergo kita wis kadung makhluk. Sebab itu kene wis kadung makhluk misale salat yo madhep Ka'bah. Piye-piye makhluk ya madhep makhluk. Tapi hakikate madhep Allah mergo sing ngutus madhep Ka'bah iku Allah. Saiki ke madhep Ka'bah mergo perintah sapa? Allah. Tapi Allah ora nempat, sing nempat makhluk. Maka dibikinlah simbol Baitullah rupane Ka'bah. Tapi tetap kita madhepe ning Allah, ini wajhtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal ardh. Tapi tetap salate mustaqbilal kiblat. Mergo kita kadung makhluk, madhepe yo ning engko nang terus kowe salat madhep ngalor ngidul ngetan ngulon. Kenapa apa? Allah enggak bertempat. Jika tak jajal kabeh ya sarap. Paham? Jadi kita itu kadung makhluk. Maka yang bersinggungan kita ya makhluk. Paham gitu? Wong kudu ngaji tauhid ben proporsional. Nabi Musa masih kekasih Pangeran ya makhluk. Lalu difasilitasi mujizat tongkat. Terus liwat segoro ben ora teles ya banyune dikeringno lewat. Ojo kok pepe Nabi terus nyulurup tapi gak. Saya ngel-ngel malaikat sing ngatur sistem. Itu sing kok sing umume wong, napa? Nabi Musa ya para Pangeran dikejar Firaun ya melayu. Ora kok pepe Nabi ya nang kejar. Ya melayu. Barang melayu tok Laut Merah bingung sampai Pangeran didhawuhi sabeto tongkatmu terus. Yo kabeh mengane ngaji. Sirok sirok sirok. Kok nganggur temen. Mungkin nak wiridan mantep. La ilaha illallah wahdahu la syarika la lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiit wa huwa ala kulli syai'in. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa adada kalimatihi. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa adada kalimatihi. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata.